blegegeku gek sak dulita mel mel nuwun pangapunten ngibaratipun kadidene kejogrokan wukir sari kelepaning samudra madu dene namung sak sudung kula ing wujud padukuan kerawuan para priyagung priyagung sinuwun Prabu Puntadewa ndara kula Kresna ing Ndarawati sinuwun Baladewa ndara Werkudara ndara Janaka sedaya rawuh wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den ndara Puntadewa iya iya Kiai Semar ndak tompo akarya bombong penggalihku Kiai Nayantaka ora liwat pudyastawaku wae tampanana Kiai Semar nggih nggih kula pundi nggo jimat nambah ana umur 10 taun kula ndara Puntadewa pinaringan kasantosan kabagyan dadosna kesarasanipun gesang kula paring pangestu ndika ndara Puntadewa mugi kasih cakno anggen jengan diko lenggah Den iya iya Kiai Semar kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing Karang Kadempel Kiai Nayantaka nggih sinuwun Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya Kakang Semar ndak tompo ora liwat salam taklimku katur ngersaning Kiai Nayantaka nggih kula pundi hingga jimat paripe ndayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Ndara Kresna. Iya iya, Kakang Semar. Kaya wis ora kurang prayoga wrataku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Nayantaka. Ah nggih, syukur, syukur Den. Sinuwun Prabu Baladewa, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk jagat Dewa Baturi jagat Pangestu Ngara. Yo, Semar. Ndak tampa ngaturake bekti kelawan aku ra liwat pudyastawaku tampanana, Kakang Semar. Nggih kula pundi. Hingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki. Ndara Werkudara, Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Yo, Semar. Ndak tampa. Tiba sepadha-padha aku ngaturake basaku katura. Kula pundi nggo jimat. Yo yo Kakang Semar. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kula praptaku aku ngaturake pudyastawaku katur Kakang Nayantaka. Angga sedaya sampun jangkep. Tole anakku Nala Gareng Petruk. Apa dene kowe Bagong? Persasat kaya naumpa kanugrahan Karang Kadempel papan panggonane bapakmu iki kerawan para her-her. Kerawan para priyayi-priyayi. Bendaramu Pandhawa sinuwun Kresna lan sinuwun Mandura. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti aja ninggal tata krama. Aja nganti ngucemake asmaning wong tuwa. Anak-anakku kabeh Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Meninggih sedika ngestaken dawuh Pak. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripih. Ndara Kresna, Ndara Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana. Yo, Nala Gareng. Ndak tampa. Pangestuku tampanana, Nala Gareng. Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Nala Gareng ndak tampa. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana, Nala Gareng. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sinuwun Puntadewa kula aturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa kula aturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampanana. Petruk kantong bolong ndak tampa. Pangestuku tampanana Petruk kantong bolong. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Ya ya Petruk tak tampa.
pangestuku tampan ono pono kawan Petruk niku nggih sangat anggen kaum dadosaken jimat sedaya kemawon dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya ya Petruk, iya pono kawan. Yo pono kawan kaya ora kok kepenak praptaku ning kadembel. Bagong kowe ngaturno sembah karo bendoro bendaramu. Aja ninggal karo kakang-kakangmu sing wis genepi marang tata krama lan genepi marang tata susila. Sinuwun punta dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Ndara Kresna, ndara Baladewa, bekti kula nggih Den. Iya ya ponakawan Bagong dak tampa. Pangestuku tampan ana. Yo ponakawan Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Ndara Werkudara, ndara Janaka, bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Pak, piye? Gaweke wedang ora iki? Rasah. Ndara-ndaramu kuwi kulino tapa brata, kulino prihatin. Upama awake dhewe ngaturake pasugatan kuwi malah ngisini-sini. Merga mesti ora dadi karenan penggaling para rawuh, para her, para pepunden. Jeriki piyayi-piyayi kowe karo aku ming drajating batur. Wis ora usah dadak repot-repot mesti isih longgar penggaling para bendara-bendaramu. Mengko ndak malah ngisini-sini Bagong. Nun nggih, ngestaken dawuh. Nek ngonten kompore kula pateni saniki, Pak. Iya, paten ana ndak malah beborosi lengo. Nggih. Ngestaken dawuh. Sinuwun. Nyuwun pangapunten enten napa, Gus? Janur gunung kadingaren. Mesinipun nek enten wigati, kula ingkang katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Menapa Ndarawati, menapa dene Mandura. Ning kok mboten kaya sagedagan menika, kula pesasat kaya nampa pulung. Ndara-ndara kula sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kawontenanipun benten kalian kraton. Sarwa-sarwi damel kuciwa. Ning mboten dados menapa ingkang wigati, Ndara-ndara kula sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel ingkang dadi dados tandha pitaken sak lebeting manah kula. Nek pancen Semar niki duwe keluputan. Luput kula napa? Salah kula nggen pundi? Upama kula ajeng dipun adhepaken wonten ing pradata adil, nampa paukuman kula mboten badhe selak. Nek pancen kula saged utawi Ndara-ndara kula saged ndunungaken kekalepatan kula. Ning nek Semar ajeng nampa bebungah. Semar ajeng nampa ganjaran lelabuhan napa sing pun kula tindakaken Den. Kula nyadhong dawuh. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Yayaji, kula wonten paring dawuh. Saenipun menapa paduka, menapa ingkang ngroko ing Ndarawati? Ingkang dados lidah sinambunging pangandikan paduka kadang-kadang kula para Pandhawa. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Kewala. Ingkang langkung sepuh sampun kinten kula nglangkungi dhateng wonanging nata ing Ndarawati ingkang dados pujangganing para Pandhawa. Kawula nok-nok ngestaken dawuh. Kakang Semar, kula. Male-male apa Kakang Semar aja kaduk ati kajeron penampa. Intine pratakmu ning Karang Kadempel dina samengko iki kinanti dening Yai Prabu Darma sak kadang kadeyan Werkudara Janaka kabeh sowan ana ing Karang Kadempel nedya mbak nyakyenake pekabaran iki wis sumebar warata sak indenging jagat negara Ngamarta. Yen to dina samengko Kakang Semar ingkang wigati bakal duwe gawe wigati ning Kyai Nayantaka tan ana liyan kejaba mung kepengin bangun Karang Kadempel. Kakang Semar bareng para Pandhawa mireng pekabaran ki mengkono mau adreng penggaling Kyai Darma Kusuma lan sak kadang kadian bakal lumarep ana ing Karang Kadempel. Malah jroning tindak
nite kreto nunggal sakroto kelawan aku noto ing Durawati wanter pengantikna ing Yai Darma Kusuma. Namun samengko Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara tegese Pandhawa ora bakal cawe-cawe babakan anggonmu hambabar wujudipun wewangunan. Sebab ngrumangsani lamun akeh para kawula karang utawa negara Ngamarta kawula Ndarawati munggah ing kawula negara Mandura ingkang kabeh padha ngangsu kawruh marang kersaning Kyai Nayantaka satemah akeh para nom-nomaning praja ing Ngamarta nom-nomaning praja ing Ndarawati apa dene Mandura dadi bocah ingkang pinter awit saka pamulanging Kyai Semar Badranaya kanthi cara mengkono ora ana tandha nggone para pepundhen sarta para nalendra iki mengko bakal asung piwales marang Kyai Nayantaka kejaba mung bakal ngrewangi Kyai Semar nggone bakal duwe gawe iki Kakang Nayantaka. Nganti kaget rasa manah kula. Kabar sing kaya ngoten niku wau asale saking pundi Ndara? Mongko janjane kula niki mung nembe rasanan. Mung nembe rasanan awit nuwun sewu. Kula niku mboten nyoso sakwijining pawiyatan kula menika mboten buka sekolahan. Ning kula niki pendak-pendak dina ingkang kula temtokke wanci sonten kathah para nem-neman ingkang sami mlempak wonten ing pendhapi padukuhan wekasane tinimbangane ngrasani karo kanca rawange tinimbangane duwe penemu sing boten apik sabab para nom-noman niku gampang nggadahi goh partikel sing semune kurang petung mula tinimbangane padha duwe gawe sing ora becik tumunten kula klempakaken ngantos dumados saben wanci mangsa kala nem-neman negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura ingkang sami dolan wonten ing Karang Kadempel kula tuturi bab unggah-ungguh kula tuturi bab kawruh tata krama wekasanipun sakmangke ngantos Drebala kathah sanget ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko niat kula niki ora dadi guru niat kula niku dudu wong sing seneng mulang ning seneng tutur-tutur merga tumrap kula upama kula duwe ngelmu nek ora kula udhokake kali para nom-noman ngelmu kula mengke mboten enten gunane mboten ajeng dipun agem dening para nom-noman lah kok dilalah kersaning sing gawe urip napa sing kula tindakke menika kok padha karo ana tetembungan tumbuh entuk tutup sing kula wulang ya seneng kula ya marem merga tata krama unggah-ungguh sing kula kandhake kula critakke kare para nom-noman wau satemah dipun agem dening para muda ing mekaten sami dados lare-lare ingkang pancen pinter tur nggih kedunungan tata krama. Lah kawontenan ingkang mekaten menika kala wau lajeng kula nggadahi pamitung menapa mboten sae nek Karang Kadempel menika kula dadosaken papan kagem cumondho ing para nem-neman tinimbanganipun ngluyur ingkang tanpa guna wekasan sakmangke nampi mboten kitang sekedhik ngelmu saking kula bab unggah-ungguh lan tata krama nika wau ngaten critanipun sinuwun Kakang Semar. Sapa mbukak regol ae? Kuwi ngopo to reng anu gong koyo ngawur wae ora. Semare lagi medang e. Ha iya men kok ya. Pitikno arep ngopo? Aku ya lagi ngrungokke kowe. Pancen apik tenan estu sinuwun kula mboten damel-damel. Kula niku nganti gumun. Bapak niku le crita bab tata krama unggah-ungguh supaya diagem karo nem-neman muda niku nyejarahke jamane sapa nonton pahlawan sapa lan sak pitrute ha kok malah masuk teng atine para muda. Iya Bagong mulo Kang Sangka kuwi pancen ana niating para pepundhen bab ingkang ditindakake dening Kyai Semar iki mengko bakal dibantu dening para Pandhawa yen perlu Semar butuh wewangunan apa wae mesti bakal
para pemundhen Pandhawa ora bakal mangkuwasta wisuh lumuh ngentasi perkara. Nggih, syukur. Nek ngonten tegese para Pandhawa nggatosaken dhateng Kyai Semar. Ngoten niku, Dara. Mula kang saka kuwi wis dadi tekating para Pandhawa klebu panjenengan ingsun apa dening Kakang Prabu Baladewa uga bakal mbantu marang botripoting Kyai Semar. Kyai Semar Badranaya ngelingi lamun labuh labeting Kyai Semar marang para Pandhawa kuwi gedhe. Ndak upamake yen to tanpa ana pamomonging Kyai Semar Pandhawa ora bakal bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda ingkang kaya mengkene Kyai Nayantaka. Mula ora ana piwales ingkang wajib ndak aturake kejaba mung bebantu marang Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Ning kula suwun nggih, Den. Napa sing kula lakoni kula tindakake dening para Pandhawa niku ampun mangpetung. Nek sampeyan ngitung lelabuhane Semar nuwun sewu ora bakal cukup pamitang sampeyan. Niki kabeh kula tindakake kanthi dasar kula menika lahir batin nindakaken kewajiban kula. Minangka dados pamomong, mongko pun kula tetepake nek Pandhawa niku dadi satriya, satriya sing kula omong, sing kula tutke. Mula ndika sampeyan ndara kula Puntadewa sampun ngantos ada dasar kepengin males kabecikane Semar. Ampun. Ning napa sing mang tindak niku kanthi ada dasar mbebantu kalih wong sing kurang mampu kaya kula. Oh, ngaku kere, Dek. Kok kowe iki meneng bae ngopo to, Gong? Meneng iki ngopo to? Anteng. Petang dina ora mayang, Reng. Ayo. Sak kepengin ngomong ora entuk omong. Iki engko wit bengi iki tekan akhir bulan tutukno nganti sembret cangkemmu. Kok dadak omong wae ora. Ya wis tak meneng. Engko nek aku meneng nek do ditakokke kowe tanggung jawab lho. Ora bakal ana sing nakokke ora. Kowe iki terlalu gambleh soal. Terlalu omong terus. Nek ora omong kok takokke. Aku ya gumun karo Semar lho. Ha iya. Ming Semar kok nganti ratu-ratu do rawuh nang Karang Kadempel nek ora wong digdaya ora ora ya. Ha iya ora. Lajeng kersanipun Semar lho kok iso kaya ngono ya. Gumun aku aji-ajine apa ya? Sinuwun Kresna rawuh mrene, Ndara Baladewa rawuh mrene, Ndara Puntadewa rawuh mrene, mongko lir rasanan bangun Karang Kadempel ki ming lagi karo aku. Sinuwun kersanipun kados pundi? Aku ki nganti gumun. Tidak habis pidil, pikir. Pikir kok pidil. Hooh. Mula Kang Sangka Kyai Semar. Sepisan meneh aku matur marang Kyai Nayantaka. Aja nganti Pandhawa rinasanan dening para kawula, luwe-luwe nata Ndarawati. Uga dirasani dening para kawula dene Kyai Semar duwe gawe kok para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Kakang Semar. Sing gedhe pangapura yen to aku cawe-cawe perkara iki. Nadyan Kyai Nayantaka wis wanuh yen to Baladewa kuwi caket kelawan para Sata Kurawa. Nanging ngerti yo. Yen to sejatine Baladewa kuwi lho caket kelawan para Pandhawa, luwe-luwe karo Panakawan. Kyai Semar, Nala Garing Petruk lan Bagong. Nadyan Mandura kuwi adoh papane saka Karang Kadempel. Nanging tumrap aku ora bakal ngalekake lelabuhaning Kyai Nayantaka. Nalika Baladewa lan Kresna isih urip ana Widara Kandhang, nampa pamomonging Kyai Semar, Garing Petruk lan Bagong. Lan akeh para kawula Mandura ingkang padha sesamba tekan Karang Kadempel, wekasan sakwise ketemu karo Kyai Semar, wuwuh ngelmune mundhak kawruhe. Kuwi ingkang marakake aku nderek marang Kyai Kresna supaya mbantu marang botripoting Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun Ndara. Sampeyan-sampeyan niku priyayi-priyayi sing gawe seneng atining kawula cilik kaya kula. Tegese nadyan sing kula tindakake meniku tanpa pamrih ning sampeyan mesti kelingan napa sing kula lakoni. Mongko arang-arang lho. Wong sing niteni karo kabecikane wong niku arang-arang. Mboten sing akeh dumadi sakniki niku men uwong sing senengane ngluputke benere wong ning benerke penemune dhewe niku sing akeh kaya ngoten niku.
Yo, Kyai Semar. Nggih. Mula napa sing pun mangendikake niki kula nampa kanthi lahir batin. Kula nampa kanthi lahir batin. Ning nggih niku. Jroning ati kula seneng ati kula bombong. Hanggen kula kepengin bangun Karang Kadempel miwah dipun sengkuyung dening para Pandhawa pepunden-pepunden kula. Lah kok malam Selasa kliwon wingi kula niku ngimpi. Ngimpi kok do ngomongke. Menengo, Gong, menengo. Bagong meneng dhisik. Bapakmu iki lagi wigati, anggere ora gelem meneng, tidak ngono. Kowe salin bubuhan karo Baladewa. Lho. Wong iki ngopo e? Iki omah-omahku dhewe aku nene bapakku kok delekke njur ngopo nek ngono kuwi? Lho, njur ngopo piye? Kowe iki tak elekke. Aku ki sing di omah kok delekke. Wis. Bagong, wis, Koko Prabu sampun. Padha atose nek padhumu malah gelut, Semar ora sida paring dawuh. Pun kajenge ditutuke riyen. Ditutuke riyen Bagong ayo kowe arep omong apa? Dilekke bapakne ora nggugu, dilekke ratu ora nggugu. Karepe kowe arep dilekke sing gawe urip po. Kowe lho. Kok medeni omongane Semar? Eh, tak meneng. Dak dilek kesing gawe urip ngrekoso. Mula ingkang saking menika ndara, kula ngaturake panuwun. Wondene kula matur, dek malam Selasa kliwon wingi kula ngimpi mboten kanthi kanyono-nyono, lah kok Karang Kadempel tanpa sangkan tanpa paranipun keblabak banjir gedhe ngantos bilulungan Sangya Para Kawula. Kula dhewe niku bingung. Merga jroning pangimpen kula weruh, awak kula kumbak kumbul dening bantering alun ingkang nerjang Karang Kadempel ndara. Dadak sakala geger madaning sanjawining padukan ing Karang Kadempel. Ombyaking para kawula ana priyayi agung ingkang wonten miyak kang samya sumewa minggah pendhaping Karang Kadempel. Tanono liyan kejawi amung. Nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang wonten miyak kang samya sumewa. Minggah madaning datulaya karya geger kang samya mlat mangkurum raing para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan. Ora pangling. Ingkang rawuh eneng padukuhan Karang Kadempel. Iki ra penembahan Durna to. Sole Karang Kadempel karawuan penembahan Durna. Wah iya iki mbok golek nggon to. Kang nutupi aku. Wah jan repot iki. Sone yasa pendopo sing gedhe, Pak. Kecilian nggo tengok wong semene wis entek e, ya ora apa-apa neng. Tak tengok kene. Kae kalu Begawan Durna rawuh, Truk. Heeh. Kae Gong Begawan Durna rawuh. Wah, kedatangan pengkhianat. Hus. Kowe iki senengane nek omong waton omong ora. Asline ngono. Wis deloken iki mau ayem tentrem. Ndara-ndara Pandhawa rawuh, Sinuwun Kresna ya rawuh, Sinuwun Baladewa ya rawuh. Ngendikane iki mesti gawe ayem, gawe tentrem. Ning iki engko iki teka iki. Begawan Durna iki wis deloken kok ora saya panas. Suwe-suwe geger. Bagong wong ki aja suudon. Ora apik. Duwe panyakra bewelek karo wong liya kuwi dosa. Aja sok duwe panyakra bewelek karo wong liya. Sak ala-alane wong ki isih eneng becike. Nek iki blas ora ana, Mir. Yakin ora ana iki. Saolane menungsa ana apike iki bener ning ya ana menungsa sik tanpa nganggo apik sithik-sithik. Sapa? Kuwi ngarepmu kowe. Hah, nek krungu piyayine mengko ndak malah ora becik, tak bagekke penemban. Samira Harjo rawuhipun penemban. Gandak blek kucuk soal gembel Semarante hawela. Ya Semar. Selamat tek aku ora ana wong suwiji apa. Ora apa-apa. Anakmu sing ragil ngrasani aku kaya ngono ora apa-apa. Sing jeneng pendhita kuwi kudu sabar, kudu ikhlas. Ora kena gampang nesu. Krungu swara apa-apa kuwi
dadi pamecut tumrape ngaku dandani karo awakku dhewe. Wah. Syukur, syukur, Dek. Menemban. Dene mekaten ya sing pangandika panjenengan damel asrep ingkang samya midhangetaken. Heeh, heeh. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku dipun sekecaken lenggahipun. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak. Ora kanthi kanyono-nyono barang aku prapta ning Karang Kadempel lah kok dadi iki malah para anak-anakku Pandhawa. Sinuwun Darawati, sinuwun Mandura kabeh jangkep komplit mapan ana ing Karang Kadempel. Nggih. Kaleresan mekaten. Jernyatanipun tetinju dateng kawidadanipun ingkang Abdi Semar sak kulawarga. Oh, syukur syukur Semar. Kowe duwe pepundhen, kowe duwe juragan sing banget tresna karo anak buah. Syukur. Arang-arang lho, sing jenenge pengarep kok tilik karo rewange, tilik karo abdine. Kuwi arang-arang. Ning Pandhawa kuwi pancen menungsa utawa satriya-satriya sing ateteng ati suci pepayung budi rahayu, tumindake sarwa apik ora banjur lali marang lelabuhanmu ning eling marang lelabuhanmu nyatane padha rawuh tekan ana ing kene. Mongko nek ditonton pendhapamu iki ora wangun dilenggahi para minulya, dilenggahi para her-her. Ning Pandhawa ora kaya ngono, Pandhawa tetep tilik karo kowe. Syukur Semar, syukur kewong-wong uripmu. Kepama uripmu dene kowe ditresnani karo pepundhen-pepundhenmu Semar. Matur sembah nuwun Panembahan. Bapa Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Oh nggih, Ger, kula tampi. Putih astawanipun ing bapa kula aturi nampi, Ger, anak Prabu Puntadewa. Inggih, bapa kula pundi nggo jimat. Bapa Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh, anak Prabu Ndarawati nggih. Kula tampi dawuh sami-sami, Ger. Bapa Panembahan Durna winantu ing suka Basuki rawuhipun. Anak Prabu Mandura nggih. Kula tampi, Ger. Tansah pinulungan ing kawidadan. Durna bapakku. Werkudara iki? Yo, aku ngaturake basaku katuro. Bratasena tak tampa. Pangestune bapak tampan ana ya, Sena. Yo. Tak gegem dadekake jimat. Yo, tak gegeme dadekake jimat. Syukur, syukur. Panembahan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka anakku murid sing tak tresnani Pandhawa ki ming loro anakku murid sing tak tresnani ki ming Werkudara karo Janaka. Sing nabet ana penggaling wong tuwa, Janaka pengestune bapak tampan ana ya Li, ya Ngger, ya Nang. Kula pundi nggo jimat paripindayan ning kasantosan. Panembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Sapa iki? Kula ngabdi Punala Gareng. Oh, ora ketok. Ngayal kok kowe gong kowe iki minggato kana. Aku kira ketok. Walah, wis. Aku tak kaya Ndara Janaka karo Raden Werkudara. Wis ngene iki wae. Engko nek aku widu. Nek keneng ndasmu ora nesu lho. Wah mongko idune Semar ki ngethel e. Ora ilang wis. Teng mriki mawon nggih. Nala Gareng to? Nggih. Tak tampa Nala Gareng pengestuku tampan ana. Lho niki sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe Panembahan dipun sekecaken Panembahan. Oh iya iya ya wis ora kurang kepenak. Panembahan bekti kula kunjuk. Petro kantong bolong tak tampa. Pengestune wong tua tampan ana ya Petro. Nggih, kula pundi Panembahan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Panembahan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Panembahan. Dagang ta iki? Nggih. Kowe kok ngaturke bekti karo pengkhianat? Modiar ora kowe. Kuwi senengane wong nek clometan cangkeme ya ngono kuwi. Gerah penggalihe Begawan Durna. Ming guyon kok Panembahan. So meneh ki nek guyon aja natoni karo atine wong ya Bagong. Akeh to bahan-bahan guyonan ki akeh. Ning wis senengane bahanmu guyonan ki natoni atine wong. Coba to. Guyonan upamane bunder-bunder apa? Bakso, duk, bal. Lan sak pitrute. Kuwi guyonan sing ora tau natoni atine wong. Dawa-dawa apa? Ula, duk, kolor. Ngono kuwi ya guyonan sing ora natoni atine wong. Ning kok kesenengane natoni atine wong. Begawan Durna ki pendhita. Disembah diaosi ana negara Ngastina. Aku ki Brahmana sing dipuja, puja dijunjung dhuwur ana negara Ngastina. Lah kok tekan kene mung tau nekke pengkhianat. Syukur kowe urusan dhewe kowe. Nyuwun ngapunten nggih Panembahan. Ming guyon. Alah. Mbok ampun nesu. Tangga kula niku kula nekke ngonten niku nesu terus stroke. Stroke ya men. Harmedeni aku kowe.
sing jeneng penyakit ora bakal tumama ning Begawan Durna. Begawan Durna iki esuk lari, sore lari. Mulaku serak karo Roma Irama. Ngono? Dadi aku ki ora kena penyakit. Aku mitoki mingi-mingi stroke. Aduh cilaka iki. Ngunjuk napa menapa? Ora ngombe. Ora ngombe. Syukur e. Arek gawe ke wedange ora gelem Begawan Durna. Ya lara atine sapa wonge teko-teko dunekke pengkhianat ya, Tru. Sing seru cangkeme. Men krungu. Wong kok senengane kok tumbak cucukan lho. Seru le muni pengkhianat ki sing seru. Tahu dahar sepatu durung. Nesu wonge. Ana nesu wong wis. Wis dadi masalah kok iso didadekke masalah. Kaya penggadean. Lho. Kaya penggadean ngatasi masalah tanpa masalah. Mbok empun, apa ta gunane wong congkrah? Apa ta gunane wong nesu niku malah menyendakke umur. Napa-napane digawe kepenak. Pengkhianat niku saka tembung pe. Penembar Durna itu orangnya baik hati. Elok dipandang dari manapun. N, nasionalismenya besar. G, selalu membuat gerakan yang membuat tentram masyarakat. K, kemanapun Begawan Durna pergi itu selalu mendapat sanjungan. H, haruskah Begawan Durna marah? Tidak. I, ingatlah usia Anda sudah sepuh. Jangan suka marah. A, ayolah bersabar. N, niatkan ikhlas dan sabar. A, awali hidup dengan ketentraman. T, tentu akan panjang umur. Oh, orang yang ada artinya api kayak ngono bakal. Tadi kowe ngeneki aku pengkhianat ki tegese kaya ngono kuwi to. Lho, asline ngonten niku. Oh iya Bagong, heeh. Heeh, ngaturake panuwun. Pengestumu anu pengabektimu tak tampa pengestune wong tuwa tampan ana. Ora ngerti jebul ana artine to tembung pengkhianat. Mula digatekke. Ayo pendhita ming dapusi kaya ngono kok kena ya. Nah aku ya mau nek ming diartekke kaya ngono jur. Anggep iki ming P. Pendhita Durna itu disanjung di mana tempat? Do meneng iso ora? Wis ayem lho iki. Kang gelese gawe masalah. Lho, senyum-senyum wis an. Dipun sengajaken lenggahipun Penemban. Oh iya Bagong, nek wis ora kurang kepenak. Wis ora kurang kepenak nyenengake ati. Barang kowe yang merdeke tembung pengkhianat mau jan nyenengake ati. Syukur. Ngapa Semar kok guyu? Weh lah sing tuwa melu-melu iki. Meneng kok plotot wetengmu. Penemban Durna. Piye Semar? Sak sampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Wonten menapa dene sampeyan rawuh wonten ing Karang Kadempel? Ah, iki ngene ya Semar. Prabaku nang Karang Kadempel kuwi dudu saka karepku dhewe. Dudu saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana, ngerti ya? Yen to dina samengko iki wis ana telung candra teng kelungan dina samengko iki negara Ngastina ketaman pegebluk kaya ketaman Welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang nandhang kecingkrangan kurang sandang kurang boga. Wekasan akeh pepati lan akeh lelara candrane. Esok lara sore tekaning pati, sore lara esok ketiwasan. Oh, Semar. Kana negara Ngastina bosah baseh ora karo-karuan. Lungsang puyang gudel bingung, numbuk bentus. Awit saka pageblug ing tumama ning praja ing Ngastina. Nganti anak Prabu Duryudana iki ngrawuhake para brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak renganing praja, parandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Puwo Duno. Wonten pandun kan, Ger? Nun sewu kula tak takon karo sampeyan. Oh nggih, monggo. Lah kok ngantos Yai Prabu Duryudana ngrawuhaken pendhita brahmana sing pinter. Kula nuwun sewu, menapa negara Ngastina menika mboten wonten pendhita ingkang pinter?
mongko kondangipun negara Ngastina menika wonten Brahmana ingkang kondang monyor-monyor penemban Durna. Lah kok sampeyan sajake wisuh lumuh ngentasi perkara ora gelem gawe srana supaya negara Ngastina enggal padhang. Lah menika pitakonanipun ingkang putra ing Mandura kados mengaten menika. Nger, kula dereng nampi dawuh. Sasamunipun anak Prabu Duryudana menika ngrawaken para Brahmana winasis tiang-tiang ingkang pinter supados nambak rengkaning praja negari Ngastina parandene gagar wikar. Tumuntun kula nampi dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bapak Durna, kula suwun Bapak Penemban Durna ingkang pinter ingkang sanyata pendhita buntas kawuripun supados damel sarana waliyanipun negari Ngastina. Oh inggih, sendika ngestakaken dawuh. Tumuntun kula wangsul wonten ing Sukalima. Lanjing kula manjing wonten ing Pasemeden Suci. Tegesipun kula manjing wonten ing papan panembah. Mesem dupa ratus. Kumendeng kukusing dupa menyan ratus nalika semanten ngantos ngebaki wonten ing Pasemeden Suci nggih papan panembah wonten ing Sukalima. Nedhengipun kula badhe miwiti tapa brata dumadakan wonten dewa ingkang sampun dumugi wonten ing Sanggar Pamelengan. Lho. Sampun wonten jawata ingkang dumugi wonten Sanggar Pamelengan. Nggih. Nggih. Dewanipun menika mabur wonten ing sanggiling Sanggar Pamelengan. Kleber, kleber ngaten menika. Lajeng tumuntun nyaketi kalian kula. Lajeng dewa paring pangandikan. Ong wilaheng. Awi geno mastu nama sidam Begawan Durna aja kaget ulun jawata. Ulun jawata saka kayangan Surabaya. Suralaya. Nggih, anu Suralaya. Lajeng paring sasmita ngaten menika Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kawulane bisa ayem ayom tentrem nirbaya nirwikara ora nemu alangan sewiji apa. Sartane lelara ing tumandukna negara Ngastina bakal binerat sarta ora bakal tumawa ning praja Ngastina. Yen to Ngastina kuwi ora ketang amung telung kedheping netra kudu dilenggahi Sang Pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Ya kuwi pamonging para kawula sak tanah Jawa ora ana liya kejaba amung Semar Badranaya. Sasampun ngaten menika dewanipun tumuntun mabur malih. Wis ya anu Durna, ulun kondur makayangan. Pleper. Grumbyang. Lho, kok ngagemak grumbyang? Dewane nyundul empyak. Oh, ngaten. Nggih, kula nggih spontan mutar ngaten menika. Lajeng mandhap malih. Durna, kita matur apa? Mboten pukulun kula mboten matur menapa-menapa. Lajeng dewanipun wangsul malih wonten ing kayiwangan. Tumunten dinten samangke menika kula sowan Kyai Semar menika anak Prabu. Sumados samangke Kakang Semar menika mboten kita namung tigang kedheping paningal kepareng anglenggahi negari Ngastina supados damel srana birat penandhang kang tumanduk wonten praja Ngastina. Mula Semar tengakuan ning papan kene mumpung ana Pandhawa, mumpung ana anak Prabu Ndarawati, mumpung ana anak Prabu Baladewa. Aku tak nyuwuni dipalilahi para Pandhawa supaya diparengake paring palilah anak Prabu Puntadewa nggonku bakal mboyong marang sira Kakang Semar Badranaya. Sinuwun. Penemban Durna kados pundi? Menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwuni dipalilah badhe mboyong dhateng Kyai Semar? Kula semanggaken dhateng paduka Kyai Semar. Mongso borong dhateng Kakang Semar pulunan botenipun. Menawi Kyai Semar purun kaboyong wonten ning negari Ngastina kula sumanggaaken. Nanging menawi Kyai Semar mboten purun kaboyong wonten ing praja Ngastina, nuwun pangapunten Bapa Penemban, kula mboten tumut-tumut. Jer kula mboten purun njajah dhateng kamardikanipun Kyai Semar Badranaya. Oh nggih, sae, sae. Mila sedaya menika gumantung dhateng penggalipun Kyai Semar nggih, kasinggihan mekaten. Menawi ngaten, tegesipun panjenengan sampun mboten tumut-tumut perkawis menika menawi Semar purun kaboyong menan menapa mbotenipun. Inggih, kasinggihan mekaten. Oh inggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Semar, anak Prabu Puntadewa wis pasrah marang aku lan wis menehi kamardikan marang kowe. Mula kowe gelem tak boyong marang negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal. Oh, Semar kowe njaluk apa?
kowe nyuwun apa marang anak Prabu Duryudana? Anak Prabu Duryudana kuwi Nalendra Sugih mblegedhu bondo donya seprapat jagat ora bakal kekurangan. Yen kowe mengko sawise lenggana negara Ngastina ora ketang sedhela, kowe nyuwun apa Brana Picis? Yen kowe njaluk dhuwit pirang miliar, pirang triliun mesti bakal dipinangkani. Yen kowe njaluk sandangan-sandangan sing model kepiye? Apa dadak nganggo jarik sing prada emas? Sing jarike kuwi batikane nganggo emas 24 karat. Mesti bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Apa kowe njaluk putri, njaluk bojo? Heeh. Amanga, amanga. Ngestina pirang-pirang. Mengko kowe nggawa loro apa telu? Mesti bakal lakon penjangkamu. Apa kowe njaluk omahmu iki didandani tingkat pira, amanga? Mesti dipinangkani waton kowe gelem ora ketang sedhela, ayo tak boyong marang negara Ngastina. Nambani para kawula sak negara Ngastina ing ketaman Pegebluk. Oh, Semar. Elinga to? Yen to satemene Ngastina kuwi pancen darbaing para Pandhawa, upama kawula sak negara Ngastina kuwi mengko padha tekaning pati awit kena welak ing Jawata, apa kowe ora melas? Apa kowe ora tresna karo negara Ngastina? Mula ngangsangka kuwi Semar, dina samengko kowe gelema tak kanthi kowe tak boyong. Kowe aja meneng wae Badranaya. Kowe matura karo Begawan Durna, kowe nyuwun apa? Waton kowe gelem tak kanthi menyang negara Ngastina, panyuwunmu mengko bakal dipinangkani dening anak Prabu Duryudana. Apa kowe njaluk patine Bagong? Mesti kasembadan. Aja kuwatir. Bagong aja lara atimu, patine iki tegese pe. Dibales. Penopo e? Engko tak jelaske nek sampung. Nek sing wigati mung aku tak goyong karo bapakmu dhisik. Mengko wis negara Ngastina kuwi waluya nirmala temajati, bapakmu bali marang Karakadempel, tembung patine kuwi engko bakal tak jentrehke marang kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ayo Semar. Ah, oh, kowe iki kepiye ta? Ming tekan negara Ngastina sedhela wae. Telung kedheping paningal kuwi ora suwe ta Semar. Mengko bubar kuwi terus kowe bali nang Karangkadempel. Kowe wis nyangking Brana Picis, kowe wis nyangking mas-masan mutiara, sak karung, telung karung, pitung karung yang perlu bakal dinggo srana uripmu luweh mulya. Kowe wangsulan Semar, wangsulan. Ayo ta. Mengko nek nganti aku ora bisa mboyong karo kowe, mengko aku tekan negara Ngastina bakal ditukanan dening anak Prabu Duryudana, disengguh pendhita mencla-mencle guneme. Ora iso digugu kaya banyu tumumpang godhong senthe. Mula kowe kandha prasaja karo aku njalukmu apa? Njalukmu ki apa? Semar. Bapak iku ya ora omong-omong to ya. Kaya bingung penggalihe. Kowe aja bebeto atine Begawan Durna to, hm? Kowe njaluk dhuwit wis tak kandhake, kowe njaluk Brana Picis wis tak kandhake, kowe njaluk apa tak kandhake? Yen perlu kowe njaluk pangkat to piye? Yen kowe njaluk pangkat nujum negara Ngastina, aku tak lereh dadi nujum. Aku tak rasa dadi nujum negara Ngastina, nujum diagem dening Kyai Semar Badranaya. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Semar, ayo ta. Semar? Iya. Kowe aja gawe bingung atine wong tuwa lho, Semar. Nek kowe gawe bingung atine wong tuwa, apa kelakon? Aku kudu gunakake srana kasar. Nek kowe ora gelem tak boyong mayang negara Ngastina, apa kelakon karang kadempel kene tak gawe sungsang bawana balik, tak obrabrek mergo anggonmu ora menehi wangsulan karo Begawan Durna. Assalamualaikum penembang. Waalaikumsalam. Iki Bagong iki, heeh. Lah kok dadi kowe sing maju, aku butuh wangsulane bapakmu. Bapak ora iso omong, iki gejala bisu dadakan. Terus wegatine apa kowe mapak karo Begawan Durna? Nek kowe omong sing oke-oke, nek sampeyan ngendika kata-kata perkara bapak niku ajeng diboyong ajeng mangparingi Mas Picis Raja Brana, bondo donya lan sak piturute. Bapak ora paring pangandikan sak karep sampeyan mboten apa-apa. Ajeng mangijoli napa-napa bapak niku nek gelem mang boyong kula ikhlas. Ning wonten kata-kata sampeyan sing gawe
getih kula munggah tekan sirah, ora iso kula ampet. Gunemku sing ngendi sing kira-kira gawe sri ing atimu? Sampeyan wau terakhir ngucap napa? Keri dhewe wau sampeyan muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong tekan negara Ngastina, apa aku kudu gunakake srana kasar? Karang kadempel bakal tak gawe sungsang bawana bali. Karang kadempel are tak osak-asik. Perkara sampeyan tak perkara karo Semar to, terus sapa lupute kawula Karang Kadempel? Hah? Kok sampeyan ngembet katon remaning sanak kadang sedulur-sedulurku Karang Kadempel? Lah kok dadi sampeyan ngembet marang katon remane sedulur-sedulurku Karang Kadempel sing ora ngerti kendang kimpuling lelakon, sing ora ngerti pojok planeting kahanan? Kocar kacir mergo Karang Kadempel mangos sak-asik. Gong, kowe iki ngopo e? Cerewet. Meneng kowe? Oh iya iya iya. Kena ora tak rampung ki, ora rampung-rampung. Aku iki lara atiku nek sing jeneng bumi kelahiranku, bumi wutah getihku Karang Kadempel kene ana sing arep ngobak-obak, ana sing arep gawe geger. Ajange jajane Bagong. Gong nek nesu ngono kuwi. Karang Kadempel ki wis tentrem, wis manunggal, wis apik, rakyate wis damai. Senengane gawe masalah. Ardobak. Obak ardio sak-asik. Sampeyan ki pendeta lho, Mbah. Serban ketemu sampeyan iku putih, aja sok gawe masalah. Aja sok gawe geger. Nek putih niku lahir tekan batine putih kabeh, lati karo ati makarti. Serban ketune putih kok nggo ngobah-obah katentremane wong sing tentrem, wong sing rukun. Manusia macam apa kamu? Nyepelekke. Jengkel aku nek ngene iki. Kawula ora ngerti kentang iki bener lelakon kok. Ajeng mang jlomprong, jlomprongke, ajeng mang blusuk, blusuke. Oh, apa? Oh piye? Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Welah, ken mbiyen Bagong ora tau wedi karo sapa-sapa. Ora ngerti Bagong kok. Arepa kula linggo ngisor, ning nek kula wis nesu enten iki aja kok sampeyan mburimu cah telu niku. Aku ora wedi. Lho edian, mburimu cah telu iki Kresna Baladewa Werkudara. Wah, bangsa telek sampun, sampun mboten saduka, mboten saduka. Bagong niku nek nesu kaya ngoten niku pun mboten sah digawe aneh. Rasa digawe bingung sampun to. Panjenengan menika mangke nek malah panjenengan niku ngujo karo kanepson sampeyan malah ora karu-karuan, malah ora becik kedadeane. Nek Semar ajeng mang boyong-boyong monggo ora apa-apa. Nek Semar gelem terserah, ora masalah. Nek Semar ora gelem ya aja terus ngembet karo wong sing ora dosa. Ngerti? Paham ora we? Kowe iki pendeta kok sirahe nang kene uteke nang omah to. Ra iso mikir kowe. Wah, Bagong. Napa? Aja sak benahe dhewe, Durna kuwi guruku, Durna kuwi bapakku. Terus ngapa? Wah, yen kowe wani karo Durna, mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Ambok genep loro. Kowe gong-gong ora edan gong. Ora edan iki waras iki presake ye. Aku nek ngene iki ora wedi lho sapa-sapa. Mas. Piye? Kok ngene iki mang anggap guru. Kok ngene iki mang anggap bapak. Sing tak utut tapane. Hah? Lek ngekeki banyu suci Perwitasari, lek ngekeki sastra cetha paripurnaing wangsit, lek ngekeki sastra Jendra Pangruwating Driyu. Ngelmu kasampurnan, ngelmu panunggal. Apa piye? Tak jentrehke nggih, Den, tak jentrehke. Mungkin ndak sampean ora dong. Nganggep guru kok wong kocluk kaya ngono. Napa sing manggolek niku dasare meng percaya? Napa sing manggolek iki ku dasare mung percaya. Mang takon Durna niku nek ora gelem jujur ak tapuane sandal. Biyen lekon sampeyan goleki wujuding kayu gong susuhe ngangen teng Gunung Candramuka niku wis dibujuki karo Sengkuni, sampeyan dilorapke ning dalaning pati, ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan ora entuk dalaning pati entuk
kayu gong sesuai ngangin ketemu karo dewaning sampeyan Bathara Bayu ora? Iya. Terus ana apa lumrah wong golek ngelmu kok neng tengah laut? Ora apa lumrah? Ora lumrah. Mergo sampeyan ade dijlomprongke teng jurangking kasangsaran juraning pepati. Sing ngakon sapa? Sengkune karo Duryudana. Lumantar sapa? Caronge Durna. Ngaten. Neng sampean percaya bekasan sampean entuk kawruh entuk ngelmu. Dadi niki niku ora kok ngekeki ngelmu sampean. Neng iki mung duduke dalane sampean wing sing berusaha. Ngono lho. Dadi aja percaya nek Banyu Suci Perwitasari kok sing ngekeki Begawan Durna niku aja percaya. Nah niku. Golek ngelmu niku ning sekolahan. Teng riki. Ilmu perhotelan lho. Riki niki berkembangnya luar biasa mergane apa? Ben taun wayangan. Nah ora wayangan ya suwi lek berkembang arep bangune pesine nieng. Oh, saniki wingi bar wayangan wae aku wis lali dalane kok. Pembangunannya luar biasa. Ya ngene iki nek ngerti, sekolahan ngerti ro budaya iki ngene iki. Mesti bakal berkembang dengan pesat. Buka toko nek wayangan ya wayang terus laris. Buka toko ra wayangan ngerti-ngerti aku wae colong wong. Hawi mong pahit pah. Pahitane wong tawa iki ra iso ngono. Ya men bebas. Ngoten. Dadi sampean kudu sadar. Kudu ngerti kanane napa niki melu ketayalan tekan tengah segara ora to ming werkudara golek ana Banyu Suci Perwitasari ana ing samudra jinem ya samudra Minangkabau. Oh terus sampean mangkat niki tengok-tengok nang omah terus sampean bali entuk gawe terus werkudara syukur ger ya kaya ngono kuwi paitan corong. Aki nentek terus saya bindeng. Bagong ngojo ya le, tak kandani sing sabar. Semeneng ora we? Iki ora mbelani kowe, Pak. Aku mbelani tanah wutah getihku Karang Kadempel. Kantenteman Karang Kadempel nek arep diogak-ogak karo wong, Bagong ora trimo. Totoi pecahing dada muncrating ludira. Iki bumi kelahiranku, Pak. Sapa are mrail-mrail Karang Kadempel, sapa are misah-misah Karang Kadempel? Aja takon dosa nek konangan aku. Asli kowe. Kowe wis po ajar dhewe kowe. Aku bapakmu. Woi, iya ning lali aku. Buadut bapakne dhewe ditantang. Wis ngono wae. Nek sampean wis ani ngrasani katentreman Karang Kadempel, sampean wis ani ngrasani are ngosasik Karang Kadempel, sampean wis ani ngrasani are gawe geger Karang Kadempel. Ajange ora nek ndi-ndi, Mbah. Ning dadane Bagong, teng mriki manggawe ajang pecahing dada muncrating ludira. Karang Kadempel kula depani nganti tetes sing getih kula sing pungkasan. Niku mawon. Pun sampean ajeng teng mriki terus ya sak karep sampean mergo bar niki limbukan. Nek arep minggat ya ndang minggat to, nek arep kepengin menyelesaikan masalah karo Bagong, papane ora nang kene. Golek papan sing jembar, rupak wani, jembar ya wani. Iso omongan terus minggat. Kacamatane dinggo. Men ra weruh sapa-sapa. Oh, gene ya jireh. Anggepe ora. Kusik. Aku tak takon karo kowe ngono kuwi apik apa? Ngono kuwi apik apa piye? Are ngetokke nek Bagong iki cah kendel, ngetokke nek Bagong iki cah wani ning ngarepe pepunden.
Pandhawa karo Sinuwun Darawati karo Sinuwun Mandura. Wis wangun nek ngono kuwi ya. Kowe ora ngerti nek janjane kowe iki ngidak-idak martabate Semar. Engko tak tukok kene. Maksudnya piye iki? Omong ngidak-idak martabake kok. Omong sing spesial apa sing biasa? Nganggo ndok apa ora? Nek sing biasa mung nganggo telek. Dhuwure Bagong ora. Martabat. Martabat. Wo martabat? Heeh, dudu martabat. Kowe ora doyan martabat. Tenane? Heeh. Sing spesial. Ah nek sing spesial doyan. Jarene ora doyan. Kowe ngisin-isinke bapakmu ning ngarepe pepunden Pandhawa. Dikira anak Semar kuwi ora duwe tata krama. Ora masalah tata krama, Pak. Saiki tata krama iki wajibe pancen dinggo. Ning nek kira-kira dinggo tata krama kok wonge wis ora ngerti tata krama, ya awak dhewe aja nganggo tata krama. Ngono lho. Nek kono nganggo akal ya diwangsuli nganggo akal, nek nganggo akal ya diwangsuli nganggo akal. Nek awak dhewe mung meneng bae, wah didak-idak mer yakin. Ora ngerti karo sipate Durna, sipate Kurawa. Durna iki sipate kaya ngono kae, nek muni ana wong sing wedi, ana wong sing kalah. Walah, wis. Ambok nganti ngrekoso uripe. Nanging nek diwaneni ya ngono kae nyelekutis meneng wae. Terus minggat ngerti-ngerti. Ngono kae. Ning kowe ora krasa. Krasa urip kok. Kok sik to. Kowe iki ora krasa nek lelakonmu iki bakal nuwuhake darda. Tegese piye? Nek Durna ora trima, nek Durna nggawa murid-muride utawa Kurawa piye? Sapa sing nandingi? Wela. Ah sapa? Trembelane. Muni weluh kok njurha sapa? Apiye? Lah sing nantang kowe mbok jagung bakarane. Emoh atos. Tegese tanggung perkarane. Nek kira-kira wani gawe perkara kuwi ya wani ngungalke dada. Oke. Nah aku tantang kaya ngono kuwi, Pak. Aku wong lanang, Pak. Cacing iki kepidak menungsa molet, kaya ngrasake lara. Apa meneh Bagong tok suarane kaya ngono? Apa dikira aku wedi karo Kurawa? Apa dikira wedi karo cantri-cantri Durna? Ngene ana iki. Tontonan, Pak. Nah aku gawe masalah ora iso ngrampungi aja dundang anake bapak sing kari dhewe. Aku ndalok pamit. Kowe arene ndi? Methuke Durna. Kurawa maju tak tatane. Muride Durna maju. Tatane Pak, wah aku ora bakal wedi. Bagong Kurawa kuwi akeh. Bagong Kurawa akeh. Akhire do ngerti kok do meneng wae. Kene do ngerti, do preso nek Kurawa kuwi akeh, kok do meneng wae. Terus sampean yo preso nek Bagong methuke Kurawa kuwi bakale mesti Bagong kalah. Nopo sampean ora mesake karo Bagong? Lho, aku mesake karo kowe. Neng nganti kowe maju kalah karo Kurawa, aku mesake karo kowe cilik, kowe mesti lara gedhe tekaning pati. Ha ngono. Mbok tilik ngomah kula. Anak kula papat umure petang tahun kabeh. Dulu kok sik. Kok ora ana kaceke iki kembar. Oh ya syukur syukur. Apa arep tak tinggal? Apa sampean mentolo nek kula mati, anak kula iso cilik-cilik mentolo? Lho, mesine ora. Nek ora mbok ya tanggung jawab. Kurawa iki 100 ki arep nyerang Karang Kademel iki sampean iki terus pripun ngoten? Wah, setan ora. Bagong nek karo bendoro kok sak penake dhewe. Ngekeki gawean ya sak penake dhewe. Ora ngekeki gawean. Di mana rasa kasih sayangmu kepada hambamu ini? Aku kan kula cilik, mosok kula perang kali Kurawa. Kok kok ora budhas pundi? Wis, Bagong aja kuwatir. Nek Kurawa mongkar gawe rusak utawa muridé Durna gawe rusak Karang Kademel. Kowe aja kuwatir, aku sing bakal methukke. Asik. Yakin? Yo. Nen. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Salim. Lho. Kok dadak Salim? Wis saiki kok wong ngapusi. Muni sumpah. Yo sumpah. Ah,
gawe lho seksane sing gawe urip. Nganti sampean ora ngundurke Kurawa. Ya meng gumun kula. Gumunmu piye? Wong Mandura iki arang-arang ketemu wale kula wani ngudhokke lahir batine mbelani Bagong. Kong sing sik tak ladeni saben dina, sing tak totke. Obo kopi tak gaweke. Obo apa-apa tak gaweke kok ora ana sing cemuwi gumun kula. Werkudara kok kowe kok ya mentala. Yo tak mangkat. Janaka Bagong ki rak ya ngetutke kowe nang ndi-ndi pendak sapa alas. Koko Prabu maringaken. Ya tak keparengake Bagong, aku ya mbelani. Kok ngono kok dadak dadi dodhok atine. Gumun. Ora sembodo karo nek kongkon. Ndara Janaka nek kongkon sak desane jam loro bengi ya Bagong goleke rokok. Dadak dodhok bakul barang. Ngono iki susuhe dijaluk ya. Susu 12.000 wae. Are tak sak wae. Mesthi susuke. Sesuk nggo tuku trasi. Mula sugih ora jamak saiki. Wis jan. Ning ra apa-apa lah aku karang ya. Wong nrimo kok. Iya, le paring pangandikan sampun. Samenika lenggah wonten ing mriki. Nah, matur nuwun. Padha-padha. Nek ora aku sing ngomong ya ora rampung-rampung masalah yo. Bareng ana wong ngomong kok kok diseneni le paring pangandikan sak kepenake dhewe. Nutupi aku. Iki biasane iki ora tau gelem notok kok ya notok. Asine mangkel karo aku. Ora. Nan ora Bagong. Yakin ora. Ning lelungguh ki rak yo nganggo tata krama aku ratuhe padake kancam. Teng mriki nggih? Iya. Siram mboten wong. Yo adus. Kok keleke mambu? Ndasmu. Pindah. Nggo ndak dikecak wis nesu e. Lah wong ratu kok dunekke keleke mambu. Saking dene Bagong kok wong edan gawe isin Ratu Ngamarta. Anggepe aku ora tau siram menapa piye. Nggih tau wong men takon kok. Sentap sentu bol gareng. Keleke gareng. Apa iya ring delok ring? Wah iya sabune iso tempel kok ora kok. Lu ganti parfum terus. Rasa nganggo Rexona. Gilani ra. Ya Semar sak banjure kula borongaken perkawis menika. Mangke napa sing kula aturake nek kula niku ngimpi jebul pinanggihipun Ndara Dasih ketitik Begawan Durna rawuh mriki badhe ngubah-ubah katentreman. Kula borongaken bab katentremanipun karang kadempel. Iya, Kyai Semar. Sinuwun Ngamarta ampun kundur yen. Iya ya Kakang Semar, aku ora bakal kundur marang Ngamarta. Sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa. Sak sampunipun mangke Karang Kadempel ketingal tentrem, kula suwun lenggah. Langkung wonten ing Karang Kadempel. Yo, Kyai Semar ngestake dawuh. Yo, Kakang Semar ngestake dawuh. Ndara Werkudara inggih kula aturi lenggah rumiyin. Yo, Semar aku mingkari manut. Ndara Janaka. Yo, yo Kakang Semar. Aku mingkari manut Kakang Nayantaka. Mula wektu dina mingkari ngenteni marang pengendhinaning Kyai Semar. Petro dalem, Pak. Nala gareng pripun? Kawula Karang Kadempel budhalno. Aja nganti ana ingkang padha sahur manuk. Aku tak jagong karo Sinuwun Prabu Puntadewa ana sajroning Karang Kadempel. Nun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu menapa mboten prayogi monggo kula kanthi manjing telenging bali wismanipun Kyai Semar. Iya, Kyai ngestaken dawuh. Ayo Kakang Semar ndak kanthi. Nggih. Ngestaken dawuh Sinuwun. Petro dalem. Bapak arep jengkar diiringi. Nggih. Nek dawuh ya ya diiringi lho. Ha iya ya ya. Wong tuwa ya dinut wae ra.
Diringi tro. Ledek munyo. Pancen cah siji kae mbuh. Apa lho, Pak? Ae surat caturan. Ya ora ngono wong kowe iki, bapakku ora caturan. Wis engko ora rasido kundur kedaton meneh iki, Mbah. Bagong kuwi lambene mriki nyaru wuwes sarep rampung kok iso omong wae. Nggih. Wis meneng tenan cah kae pisan. Sampun ngantos yen kacandra. Yo arep apa semarat apa apa. Katon bebayaning marga. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Wirambana dewa dewa Sentika. Anakku siswa kabeh wae ora tak wiji mboko siji. Mulanane apa to sababe dene aku dinutus dening anak Prabu Duryudana nang aku ra nganti marang para Sata Kurawa. Merga wis bola-bali anggere Kurawa ndak kanthi ngibarate mung gedhabiah kok kan cacah ngredo tanpa guna. Iki penemban. Lajeng marang Paduka kados pundi? Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Nalika semana ngemban dawuh timbalaning Sang Hyang Wikulan Pandya Bathari Durga. Supaya aja nganti tumapak perang gedhe Bratayuda kudu golek dalaning supaya para Pandhawa tekaning pati. Mangka dina samengko Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Pandhawa kuwi bisa sentosa, Pandhawa kuwi bisa dedaya merga kinayoman marang panguwasaning Ki Semar Badranaya. Mula yen to bakal mateni para Pandhawa kudu iso mateni pamonging para Pandhawa, ya kuwi Semar Badranaya. Tonton mekaten. Lajeng marang Paduka penembahan Durna. Bareng aku tekan ning Karang Kadempel kanthi pawadan negara Ngastina Ketaman Pegebluk. Bisane walu ya Nirmala Temajati yen to Ngastina linenggandening Kiai Semar ora ketang mung telung gedheping paningal. Ora kanthi kanyono-nyono lah kok malah ing ngatasé jejering pendhitane ratu aku pujangganing Nalindra ming diuman-uman karo Bagong. Bagong sing ora nrimake yen to bapane bakal digawa menyang negara Ngastina. Lajeng bareng Paduka. Ketapno para wadya bolos gelas papan. Aja nganti ana ing cicir. Kabeh lumarat ngepol wakul baya mangap Karang Kadempel. Yen ta pancen Semar ora gelem dibayang menyang negara Ngastina, Semar ora gelem diboyong budal saka Karang Kadempel. Ndak menangake kowe gawe geger kanan Karang Kadempel. Mekaten penemban, mekaten penemban. Ya. Mula mangkat to dina iki. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan, nyuwun pamit bidal dinten menika. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nganti kalah karo anak-anake Semar, aja takon dosa tak jaluk kabeh. Ngelmu sing wis tak paringake marang kowe. Wah, kaget ta. Bareng ketemu karo pawongan kok ora memper wujude menungso. Mripate gedene ora jamak. Ngluwi iku ora ning menungso, cangkeme ya gedene ora jamak. Kowe kuwi wong apa-apa? Yen pancen wong jenengmu sapa? Yen pancen kowe wujuding demit. Kowe sing mbau reksa Karang Kadempel. Wo lah cangkeme elek iki. Asem. Sing sabar, Ki Lurah Bagong sing sabar. Sabar piye padake lelembut e? Iki sapa iki kok ana wong nyerengangeh? Sandangane cara ratu. Aku siswaning Begawan Durna Nalindra saka Jaban Rangkah Tanah Jawa. Aranku Prabu Dewa Sentika. Oh, Durna ngetapke murid-murite. Takon karo aku. Lho. Kowe wong to? Wong gundulmu atos. Kok ngene padhake lembut. Walah dal. Wah, wong Tanah Jawa kuwi jebul aneh-aneh. Yen kowe wong kowe ora sang ngadepi karo aku, Semar kon tekan kene tak bandane tangane. Tak srimbunge sikile. Yen pancen kowe wong kowe tak tuku pira regamu. Tak kandhangke nang omahku tak nggone kelangenan. Rumangsaku kok malah aneh-aneh. Sampeyan seneng puas, heeh. Ana wong arep padhake kirik puas sampeyan. Aku ora ngopo-ngopo, Bagong. Ora ngopo-ngopo kok. Ngono guyu wae. Padake ora ngerti ora. Kowe yen wong sapa jenengmu? Takon karo aku. Iki Raffi Ahmad.
Boyo ngaku wae. Anu Bagong. Bagong. Iki Bagong. Aku Bagong. Kowe Bagong. Heeh. Sing buri sapa? Iki adikku. Hus. Meneng wae ta. Menggo ngaku-ngaku kok Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Kowe Bagong karo Semar apane? Aku anake Ragil. Yen ngono kowe sing unek-unekke Begawan Durna. Heeh, areng apa? Ra trima iye. Nek ora trima piye maksudmu tekan kene kowe arep mbelani karo Durna, aku mbelani karo bapakku. Tak ajangi jembar, rupak wani jembar ya wani. Walah dalah kendele kliwat apa-apamu. Aku ning negaraku iki ratu tanpa tanding. Bebasan jago wiring kuning. Aku ning negaraku ora ana sing wong wani karo aku kok ning kene mung diwaneni menungsa sing setengah dadi setengah ora. Jenenge Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Lho, nek aku secara iso ngalahke kowe, ana rong karo anak iki. Lho, kok kowe piye? Aku nang kene iki meng MC. MC piye? Aku meng tukang pidato. Wondene sing tumandang ndaraku Ndara Sencaki. Wah, gene ya meng jireh. Jireh wae. Kowe ngendelke Sencaki mburimu kuwi dasar apa ora nyata? Wani to, Den? Wani. Nah, tengok ngarep. Pindah. Wong edan aku ki arep nonton lehmu perang kok malah kowe jagoke aku. Eh, nek sampean nonton kula perang malah mengke lara weteng. Pun sampean sing maju. Lah kowe ngopo? Kula sing jaga sempritan. Mengke nek sampean kalah kula semprite. Rasane dadak kowe gawe rusak karang kadempel. Ayo langkaono Batang Istiaki. Wah. Lena pangeran kok tebak dadamu ning marganing patimu sing lena prapteng lalis ayo kowe apa aku sing tekan ning pat Jebol jajamu harap
Kancamu siapa ya? Masak perang ada yang golek ngomotnya jalannya menyet ini wah bajigur ngomotnya ditemok ke wong pedok ngomotnya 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 ngomong aku nyurak dong weh nyemar bantuan ayo tak nyaluk tapi ya nyemar bantuan ayo tak nyaluk nyemar orang tidur nyemar orang dijual tak nyaluk nak moyong nenek korok nanti nong nyomong weh merapu kelinting mungil merapu kelinting mungil mbak nyenengin anak nek sanu linting mungil linting mungil ya tak sama jantok kaya paku sih neng adik mati oke yuk yuk jemplok diramu mudah asemi keseron lengan temi hai aduh orang mudah nyot-nyot woyot hai semplak weh wah ngeleleng gong kowe leleng dengkolmu mumet eh tapi ya aku lagi gelut ya mau waton gayeng eh hai kalau isih maju meneh tak tonton yang ngonek kira-kira kalah tak tandingane oke aja lah dadah lah rak nah aku kira-kira kalah aku maju lho oh awas ha mak nih nenek ngaku wit ha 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 iyaaa
mudalah kok banjake. Iya! Minggat munyok iki. Oh, Bagong gleleng tenan ya. Nih, perang iki kaya aku ngene iki. Are ngopo, Reng? Belo golek keringet. Engko darani aku ra mbelani Karang Kadempel. Ngapa ya? Mundur. Engko nak kowe modar, Reng, es. Awakmu engko kaya biting ngono, mundur ah. Delokan kakane nek gelut ki delokan ora mung waton ngumbar swara mundur. Tonton tengok kono. Wanya. Ayo juara wusu e. Apa juara asu? Wusu. Wanya. Oh. Nana nyok apa le? Ah. Ah. Wodus. Waya. Wod wod. Wah. Iya. Wod. Ah ah. Oh, piye? Wod cek. Iya, awas gong deloken ngene iki. Ngene iki carane deloken. Wod. Yes. Ha. Wod. Iya. Ah, semi. Kalah trampil aku. Oh, ait. Hop, hop jeblok kene. Yes, yes, uwei. Uwei. Iya. Ih, udah ora iso iki. Iya. Iya. Motor. Wilep truk. Wilep truk. Wah, cemplung kali dah kae. Kepleset cemplung gejek aku. Wah, ra iso mbegan aku truk. Hoi. Hoi. Weh, kuwale. Musuhe nang kono mubenge rono. Aja endah kowe, wis kowe. Hut iya. Awas. Iya. Tosar. Umar, Umar. Piye ndeng? Ngantuk ngen, ngemirangan. Mungsuhe sapa ya? Mungsuhe anak-anak Semar. Ijin kula. Bakong nolok haneng alik petok dikawe pengiram-iram kula prajurit katyen keringan teng ngomah marai nok pak. Kowe arep maju apa men suki men? Amok serah merata jaya merata imbang yang beda-beda. Arpa wujud yang kaya ngene ningin duhe kamprawiran. Sopo sing ketemu karo aku tak perlu. Mesti bakal tekaning mati ayo tanding ana perjurit. Iki suki men legane ngatiku sopo ketok hat kekep dadilan patimu legane ngatiku. Sapa mas? Gatotkaca. Gatotkaca? Iya. Satria saka ngendi, Mas? Pringgondani. Sopo?
Sukimin. Sukimin. Heeh. Bringosen kok suarane lak wedok. Aku ACDC, Mas. ACDC. Lanang iso wedok iso. Nek awan lanang nek bengi wedok, Mas Gadot. Rasa demek-demek. Ya ampun sombong iki. Nek ditemek ngono e gak gelem. Aku kan gak apa-apa, Mas. Aku kan biasa wonge. Aduh ya ampun brengose. gak kuat deh pokoknya. Harap ngopo? Amok sira merata aja, meratain pangen podo-podo, guys. Kaya apa aku sing tekaning pati, guys? Wih, harap perang bareng ngopo? Perang lho, ya ampun, ya ini ki penak banget lho perang yang ki. Jam siji kelewat seperempat, terus penak banget. Top-tope nek perang. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati? Genah kowe, masa ya aku sing tekaning pati? Genah Raden Gathotkaca mungsu Sukimin klepek-klepek. Ora iso ndek kekuatan apa-apa. Wani karo aku. Sing dawetin nyapamu. Ya. Ya. Nendi? Ya nendi no golek sing penak no ya. Perang masa nang nggon rame teneh digrujuk wong. Ya Mas ya. Suwe-suwe kok ngilani. Masa gila? Aku kan cantik. Mas. Luwe. Ya ampun ra kedadean to. Mas Gatot jangan lari to, kasihan aku. Ya ampun wis tekan jam yamene ra ana wong nyedak iblas. Sapa iki? Antasena. Ya ampun Mas Seno. Iya. Mula kok ganteng. Aku ganteng. Ya ampun lali kok karo aku Mas. Ampun lali. Lali tak gayane lali. Aku sengit lali ngono kuwi. Terus saiki ora gelem tepung karo aku mbal wis mulya mbiyen mbok yo ngerti jaman nom-nomane mbiyen senengane. Mas, ngopo to kowe iki? Yo perang yo. Yo. Ya yo aku nggo mantul. Nggo ngopo? Perang kok nganggo mantul. Yo dinggono yo dinggo adu kekuatan. Luweh. Au! Kok wedi ya? Ya ampun ya ampun. Ono demit matane gede banget. Gila, aku gila. Ya ampun. Sluman, Sluman, selamat. Selamat Sluman, Sluman. Sluman, Sluman. Hei! Tak cukur ndasmu. Uang to, uang. Lah ya ampun tak kira nek memedi. Sopo Mas? Awake gaji to. Enggak menarik blas. Bagong. Mas Bagong. Heeh. Arep ngopo? Arep ngenyang kowe. Ya ampun aku wegah aku. Aku enggak sanggup. Eh ayo to. Yo. Ya ana 15 susuk 2000 ya. Ora sudi, ora sudi. Padake aku apa? Padake aku apa? Aku ora sudi. Wis ngono wae wis ya wis tak tambahi. Wis rasa susuk wis 15. Wis to wae to ban ngene kok sampe nake dhewe kowe iki terus sampe nake dhewe. Anggepmu apa? Piye, Gong? Ora sukses e. Nek tambah-tambah ana 10 nih, mah. Karo mangsaku kok. Rupane kawan kok girap-girapi ngapa ta iki?
Iki apa? Iki anak tikus. Anak tikus. Ngampleng to, ngampleng wae. Ha gelem ora? Gelem ora? Ora gelem aja to si kowe. Iki kok kaya kandri to. Pemaksaan. Aku ya ora sudi karo kowe ora. Nah, iki gagah iki nyenengke disawang nyenengke. Oh, ya ampun. Piyaine awake abang kaya ngono. Aduh. Sapa kowe? Anak-anakku para Pandhawa. Anak-anake Pandhawa udah bubar kabeh, ming weruh menungso sing japurane kaya ngono. Sapa kowe? Kula Sukimin. Sukimin? Iki. Lah kok wujude kaya ngono? Bar pentas. Ulangi bar pentas. Nggih. Terus kula dados prajurit. Ayo bali. Nang bali. Gelem bali yen wis mboyong karo Semar Gobramamaya. Omongan ora cetok. Semar sapa? Semar Badranaya. Kula gawa bali, kula gelem bali. Ayo, nek arep mboyong karo Semar, Baladewa kalahno. Sombong. Mungsu aku ora kelakon gledhak. Kentan tenaga aja dundang Sukimin. Lho. Kowe nantang karo Baladewa. Iya. Kowe nantang karo Baladewa. Iya. Ya ngono apa piye? Galak banget deh. Tapi aku suka deh. Nah, ora galak ya ora gayeng. Prabu Baladewa. Iya, dasar para nyata. Warungan karo Baladewa. Iya. Warwani karo Baladewa. Sedumuk piye ya le sumbar ya. Dipalangana bakal mlumpat, dirantia bakal medhot sapa sing palangi karepe. Ala tu Gusti ku mboyong karo Semar Badranaya, kelakon ning kene margane ning patimu piye? Muni piye kowe? Iki cangkem iki ditoto nek omong. Muni piye kowe? Ora sak penamu dhewe kowe nyumbari karo Baladewa. Baladewa kira tu sing ora tau mambu sumbar. Lah kok wani nyumbari karo Baladewa ketekse kowe jelas nyawang glaring jagat. Jelas. Nyawang glaring jagat esuk mengrem bulan. Pengen dijong akhirat nyawamu. Yo. Ya ampun, ya ampun. Ora ya ampun. Wangsulan, pengen dijong akhirat nyawamu. Nek manjen kowe iso menang karo aku bumi langit. Ah, cangkeme. Oh. Yo, oke. Mungsuh Baladewa yo. Kaki wis. Matno sastra jendramu, wateng najisa kaisenmu yo. Saetung arep sekeri mburi, kurang gaman bedhat yo. Kurang menung sampeyan ngontrol mlebu kene. Ora lakon mati tening kula dhewe derajat apa capur, Pak. Mati tening kula dhewe. Jalo modar sama piye kowe? Cuma ngeyel kon rasa maju kok nekat. Aduh pedhot gapitmu iki lho nule ya. Oh, remuk tenan ta. Ah, ya ampun mbah remuk awak kula mbah kandhani lho iki jenggote sarep idil iki. Nggih mamu ora rasa sok ngeyel. Mung karo wong karang kadumpel kotok nggo dolanan. Wis kana. Nggih. Ngrekoso urip kula, Mbah. Andani. Wis nyo, dipensiunke. Nanggepe rumahane. Apa dianggep wong karang kadempel ki wong loro saudon telu saurupan. Sinuwun Prabu Kumaradewa kula sumanggaken sinuwun.
manus maning jajalan bubar mawut wadyabala. Ya. Apa kira-kira padha wani ngembari marang panguwasane Kumaladewa? Yen aku maju, mesti bakal Sorapati sasat sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Ketaman daya kemandenku, pusakaku jembaring Kyai Candra Wirayang. Ora padha tinjau ngakeh aja dundang Prabu Kumaladewa legane ngatiku. Mabur sing dhuwur. Kakang Antarja ambles bumi, Kang. Masih sejaki golek papan pendelian. Ana ratu nggawa pusaka digdaya nek kowe metuke Katriwandan golek dalan sing tentrem dhewe-dhewe. Aja metuke pusaka kae, Kang. Kakang Antarja mabur sing dhuwur. Raita cumara teng pusaka Kyai Candra Wirayang. Raden Prabu Dara ngaglah. Ing jeneng asana apake kridaning Prabu Kumaradewa. Pusaka tumancep wonten ing suku nglumpruk tanpa daya. Nandhang Katriwandan Sang Bratasena ya Sang Werkudara wau. Bakal bisa nglawat dhewe. Lumpuh ora duwe daya kowe Werkudara kowe napaki marang pusakaku Kyai Candra Wirayang. Wah, licik. Ayo. Yen wani tanding adu arep karo aku. Aja duwe sifat licik kaya ngono. Ah. Ora ono kang bakal bisa tetulung karo kowe Werkudara. Eh, berjurit. Lepoke pakunjaran Werkudara aja diwene urip. Eh, kanca ndawek, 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 ndawek. Yo, yo, yo. Yo.
kakang kruho sesumbar lindu pomi kunceng kumalu dukundur ketup ngong memembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong nuwun sewu sinuwun paduka menika sinten wondene menapa to sababipun damel geger wonten madyaning Karang Kadempel yen kowe takon karo aku siswaning Begawan Durna wondene aku jejuluk Prabu Kumaradewa. Prabu Kumaradewa ya pancen mengkono kowe sapa nalindring amarta Prabu Puntadewa miturut saking pamawas kula saking katebian ketingal kadang kula Werkudara miwah Arjuna sampun jengan dikorangket lengking saking menika tumuli kula medal saking ing padukan Karang Kadempel merpeki dateng jasad paduka sinuwun Prabu Kumaradewa ingkang ujuping manah kula nedya bebela dateng kadang kula nanging sareng mangertos kadigdayan paduka kegiatan menapa anggen kula badhe kinarya sarana mbelani dateng kadang kula mila dinten sak mangke sampun boten wonten margi malih kejawi namung pasrah bongkokan dhateng paduka sinuwun sawergung sirah jalma mangsa borong anggen paduka murba masesa dhateng ingkang abdi pun Puntadewa eh prajurit kebake pakun jalan Ambok Suramrata, Jayawrata. Lah kok dadi ngamuk punggung Suratanta Ghanir Bayan Wikara. Mongko adik-adikku para Pandhawa kepikut karo ratu. Ya kuwi cantri ing Begawan Durna ing Sukalima. Malah Yayi Haji Darmakusuma uga dirangket dening Ratu Kaewe lah dalah Sarapati ento aku methuke marang ratu iki. Ngibarate wujuding geni lagi murup upama tak wenehi banyu ora bakal udes nanging malah saya ngobong kiwa tengen. Ya tak golek srana liyane aku. Saya kaprawiran gemelo sirahmu geleleng pacamu kowe iso ngrangket marang adik-adikku para Pandhawa yo yen kowe nggo pusaka apa kira-kira bola wedi karo kowe apa kira-kira bola wedi karo kowe ayo gage tamano bola dewa tak tamengi dodho apa tak tamengi gigir oh mati dening ayo gage tamano oh. Lumpruk tanpa daya nengki nata mandura Prabu Puntadewa kenging dayaning Kyai Candra Wirayang nalika semanten keparing ing jawata ical wujuding nata mandura nalika semanten dadi wujud matengga ingkang sak jaran teji gedhene Panus maning jajalan ati iblis lanat sukertaning bawon apa mbok kira Baladewa kalah mbok tamani pusaka ayo aku isih meger-meger kaya ngene Prabu Kumaradewa ora minggat wae glandang nenggala den sabar ndara eh nyambanen sabar, Ndara. Betul rasa bapak utangi sih.
Minggir. Bapakmu tak labu aneh pasti. Aku ora wedi karo ratu kae. Reng, ala. Apa urung krasa ya, Reng? Kok isih muring-muring. Dikabari wae. Ning aku ora wani engko nek nesu, aku ya ora wani. Gong. Dikabari wae. Ya engko dikabari nek iki macane didol sik wae. Wis. Ora ngerti iki kira Ndara Baladewa to Le? Hah? Ndara Baladewa. Mosok? Heeh. Kenapa saka kok wujud macan? Petruk kowe geneng-geneng apa? Mboten apa-apa. Aku ora mentolo arep ngabari. Minggir. Nek ora dikabari kira rampung-rampung, kowe minggir. Kowe ya minggir. Ora mentolo omong, aku sing ngomong. Kene tengok kene, ponokawan jirih-jirih ora. Gus, Ndara Baladewa. Piye, Bagong? Kawon ngono. Bilih sampean mboten wujud Baladewa. Lho, aja guyon. Mboten iki serius. Aku wujud apa? Noyah nayoh Baskara titi mangsa sampean wujud jerapah. Ngandel ora. Aung seru banter kleru. Jerapah. Kuwi wujud jerapah ya, Gong. Lorae. Ha ya lorak niku wujud jerapah. Matenggo. Woi ya. Ngaturin Ndara Baladewa monggo katuran pinarak sampun mateng. Nggo. Nggo. Pun mateng, nggo. Kaya wong ajak-ajak ora, macan-macan. Ngaturin Ndara Baladewa sampean pun sanes wujud Ndara Baladewa ning wujud macan, Den. Bagong kowe omong apa? Aduh. Tiwas seru ora krungu iki. Ya rada ning nggon kuping. Sampean wujud macan, lho. Mboten lho, macan. Macan kok lho. Iya, aku wujud macan, Bagong. Nggih. Waduh, mati aku. Aduh. Waduh, mati aku. Bagong Petruk. Aku salah apa kok wujud macan kaya ngene? Ya wis ora apa-apa. Sekarang ya wis pestine kaya. Wis rasa gelo. Lelakon ki adile mung dilakoni. Iya. Ya gelo. Sirahe Ndara Baladewa dilus-lus kae. Nek ngerti nek diaji arep ora. Wis pokoke sabar, santai. Aku kenapa, Bagong? Ora ngerti. Lho, kowe kok ora basa karo aku. Aku kowe kewan kok, kewan dasmu kuwi. Aku ratu gustimu. Oh iya, ding lali aku. Engge nyon ngapunten karang lali e kula. Iki aku terus piye? Waduh, terus piye? Terus apa menggo? Manut aku. Sik to, Gong, kuwi terus piye iki maksude lelakone terus dikepiyekne no. Lah iya. Apike piye manut Petro? Ayo, sowan bapakmu Semar. Sowan bapakmu Semar aku njaluk tiruan Bagong nggih nggone sajane oke. Pancen iki nek Bagong ngomong wae ora rampung-rampung kok, Truk. Kowe saiki minggat to, mundur. Oh iya. Eh, barang ra kanggo kon mundur. Biyen dhek sik kanggo le kaya ngopo le mbutuhake. Ban saiki wis ra kanggo. Dicutat kaya werje cacing. Digusah kaya kidang penjangan, digetak kaya manuk, ditimpal kaya telek. Ha iya. Kaya kudu nrimo ya, Tru. Ha iya. Ayo sowan bapakmu nggih, monggo kula dherekaken, Dir. Aku njaluk pengayoman Semar. Nggih, kula wis ngerti lelakone. Niki Ndara Baladewa. Ya, aku Baladewa. Lah kok dadi aku iso wujud kaya ngene iki piye Semar? Kula
dhewe mboten ngerti ming mergo saka ampuhe pusaka sing dibeta murite Durna nganti son Malik wujud sampeyan saka Nalendra wujudipun Matengga. Ya, pancen bener mangkono. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Kula mengi iso ngaturi napa sing kedah sampeyan lampahi. Ning mboten iso mestekke sampeyan iso bali kaya wingi ini menapa mboten? Waduh, mati aku. Ampun sambat mati. Dereng purna kewajiban sampeyan, dereng paripurna lelakon sampeyan. Yo, terus sak banjure aku kudu piye? Gandeng Ndara-ndara kula Pandhawa niku pikut dening mungsuh. Sak niki teng pundi kula ya ora ngerti. Mongko nek nganti kula kelangan Ndara-ndara kula Pandhawa, Semar terus gunane apa urip ning alam padang? Mula sampeyan tak suwun manglakoni topo prihatin sarana ngupaya teng pundi dunungipun Ndara kula Pandhawa. Nek sampeyan iso nemokke Ndara kula Pandhawa, kula duwe penemu napa sing manglakoni niku bakal purna, tegese bakal pundhat. Le dadi macan bakal rampung pulih dadi nata mandura malih sinuwun. Ngono Semar nggih. Ya, yen pancen kaya mengkono aku manut. Sampeyan ampun kuwatir, kula kanteni anak kula Nala Gareng Petruk karo Bagong menjaga karo sampeyan aja nganti gawe geger wong Karang Pradesan. Nek sampeyan mlaku karo jamak lumraing menungsa, niku mengke pun padha ngira nek sampeyan niku macan sing ora mbebayani. Yo. Nala Gareng Petruk Bagong melu aku, noningke sendika, noningke Ndara sendika. Nggih, sinuwun kula dherekipun. Pun mang bedal sakniki kula tak ngadepi karo ratu sing ngamuk murite Durna nika. Yo, sing ati-ati Semar. Bapak piye, Pak? Wis rasa mikir aku. Wis kana, ndaramu tutno. Oh ya, sendika wis taken. Pustang gaping gati kuwi ora Semar Badranaya. Bilih badhe kapikut dening panjalmaning mengsah. Mila sigra nglolos sukma pisah kelawan raga. Wujuding sukma jati ninggal raga jati. Satemah ing mapan wonten ing Karang Kadempel amung blegering kuwi ora Semar. Parandene wis kuncat nang Sanghyang Bathara Ismaya. Parandene mangke kanthi bombong penggaring Sang Prabu Kumaladewa. Ketok nggonmu wis keladuk yuswa, ketok nggonmu wis keladuk tuwa. Embane kaya wis ora iso nglawat tamung ketap-kedip nyawang marang kahanan. Semar. Aku utusaning Begawan Durna ingkang tinanggenah supaya amboyong marang kowe Badranaya. Mula aja sambat kaniyaya dina iki tak boyong. Aturake marang Begawan Durna mbuh dadimu aku ora weruh aku mung sak derma nuruti apa dadi dawuhing bapa guruku Begawan Durna Semar. Nala Gareng dos pundi Ndara Ponokawan Petruk pripun ten Bagong wonten dawuh kaya wis pepes bayu kang tapis. Nggonku ngendikani apa kang dadi dawuhing Kyai Semar? Ya bapakmu. Nggone ngupaya menyang endi dunung papan pernahe para Pandhawa ing kapikut marang siswaning Begawan Durna. Wah ya kineng golek niku ya ora sakal ketemu kok ya Den kudu nganggo pambudidaya. Kudu nganggo usaha. Apa jenenge tindak ya urung adoh saka Karang Kadempel kok njur ngerti-ngerti wis paring pangandikan. Kaya wis pepes bayu kang tapis niku jenenge carane sakniki jenengan niku pipis. Pesimis kok pipis ora. Heeh, pesimis ngaten. Sing optimal. Optimis kowe iki nek ora ngerti basa, ora usah omong to ring ora. Sing niat ngono wae, sing niat. Yen perlu munggah gunung, medun jurang. Lho, nek cara kula ngaten. Urung apa-apa kok wis pepes bayu kang tapis, terus usaha sampean teng pundi?
Nek kepengin waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni wujude pinata mandura Prabu Baladewa ya usaha, ngoten. Ora ming terus pepes bayu kang tapis. Nek ngoten niku sampeyan wis ora duwe niat dadi Baladewa malih, wis dadi macan terus mawon malah ora apa-apa. Mungkin kalau tak nganak ke sirkus mengkari golek kewan-kewan liane pun beres mak. Nah sampean ra kersa dadi Baladewa malih. Usaha sing tenanan mlaku ra gedhela tinggal gara-gara kok wis terus kaya wong mupus ora duwe kekuatan. Pripun niku nek cara ngoten niku? Tindak malih. Mlebu wonten ing grumbul munggah gunung. Yen perlu medun jurang sing jero. Mergo para Pandhawa niku lagi kepikut dening mungsuh. Lendelekke nggih mesti tenanan. Nek le goleke ora tenanan nggih percuma, mboten wonten usahane niku wis sampean wis ora bakal iso dadi Baladewa malih niku mengke. Mengkono nala kare nggih. Yo, yen pancen mengkono ayo bebarengan. Budidaya menyang endi dununge para Pandhawa ngene iki? Pikut dening mungsuh. Ora pati-pati mandeg yen durung ketemu areng papan pernahing. Kadang-kadang para Pandhawa. Nah, ngonten niku kok njero-njero. Terus pupus bayu kang tape saya usaha malih. Yo, nolok hari ngejadado karo aku mangga. Kulo dherekaken Ndara Baladewa. Bung, mas tu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng. Buya pangling. Ingeng suwanono ing kayuwangan. Waya ulunis moyo. Podo kandir harjo sak prapto kitunggir. Iwang adi bukulun. Tansah pinaringaning kawidaden niring sambi kula sowan kula tebi saking Rubido. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula bendhinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Paring pangestu paduka pukulun awahana kabagyaning gesang kula. Kejaba saka iku nggir. Apa to ingkang dadi darunane dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matura marang panjenengan ulun. Sewu-sewu kalepatan ingkang wayah tadah wadana pukulun. Kekilapan menapa dene paduka ingkang mangertos dhateng mubah musik ing para titah. Iwa semanten paduka teka tumambuh dhateng sowanipun ingkang wayah pun ismaya. Ismaya wonten timbalan. Yen nadyan ulun mangerti marang mubah musi ing para titah nanging sayekti apa to alan lamun ulun nyuwun priksa kelawan jeneng kita apa to wigatine dening kita sowan pukulun wale-wale menapa estunipun anggen kula sowan ngabiyantura paduka wangadi pukulun menika ceceking raos kula namung badhe amutah dhateng paduka pukulun babagan lampan ing dumadi wonten ing Karang Kadempel ing magepokan kelawan raga kula inggih menika pun Semar Badranaya ingkang gadhah niat nedhi ambangun wujuding Karang Kadempel ingkang sakmangke saged dados papan pawiyatan tuwin papan panggulawenthaing para nem-neman ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel saengga sami ngertos dabakan unggah-ungguh tuwin tata krami lan ngudi undhak ing elmi gayuh wuwuhing kawruh pukulun. Nanging semanteno menapa ing sampun dinangka dening ingkang wayah pun ismaya ingkang sampun nganti dhateng para momongan kula Pandhawa milah nata Ndarawati teka wonten wujuding pacoban ing mekaten kawontenanipun satemah ngembet dhateng kawijenganipun momongan kula para Pandhawa pukulun kula nyuwun dawuh ingkang terwaca. Mugia saged damel pepadhang manahipun ingkang wayah pun ismaya. Ung milahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng ismaya wonten timbalan ing ngadhawu. Sayekti apa kang dadi panjangka kita iku luhur sarta becik tumraping titah ingkang urip ana ing alam padhang. Jaragan lamun boya ana ingkang tutur-tutur tumrap tata krama sarta ning unggah-ungguh. Tan wurunga samengko akeh para nom-noman ingkang bakal kleru dalane nggone napakake uripe. Kanthi cara mengkono jagat bakal rusak sebab kebegan para muda ingkang ora weruh marang tata krama, para muda ingkang ora weruh marang unggah-ungguh.
satemah podo nungsang pu yang gudel bingung gugu marang sak karsaning pribadi mekaten bukulun nanging mangertiyo ismaya lamun sejati nopo kang dadi gayuhan kita mujudake sawenehing papan panggluntaing para nom-nomaning mapan wono nang Karang Kadempel yekti mboya kabeh padha nyarujuki nanging uga ana ingkang ora cocok sarta ora condong lawan gegayuhan kita sebab mangertiyo jagat kuwi werna loro isane sening jagat kuwi werna loro ismaya ana padhang kelawan peteng ana becik lan ala sartane ana bungah kelawan susah lamun kita bakal ngedhekake sawijining papan panggonan para muda gone padha ngangsu kawruh ngundhak ngudi undhak ing ilmu tan wurung mengko uga bakal ana pacobaning jawata kandi kita bisa ngrampungi pacobaning jawata mau sayekti kanugrahan sarta panjangka ingkang bakal sira lakoni ana ing Karang Kadempel bakal cepak kelakone ismaya gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing luwe-luwe lamun kita banjur lolos saka raga jati suwana ning ayunan ulun sayekti kang mangkono akeh kang padha mestani lamun kita kuwi ringkih lair lan batine ayo kongsi akeh para kawula ingkang padha mestani lamun ismaya kuwi ringkih lair lan batine tumuli dina samengko adhep ana pacoban ingkang tumanduk ana ing Karang Kadempel ya mung kita ingkang bisa paring kepadang tumraping pacoban mau ismaya mekaten pukulun ya menawi kula mekaten pareng kula nyuwun pamit madhal pasilan wangsul dhateng Arcapada badhe kula padhangaken kawontenan Karang Kadempel yen to wis tinemu padhang kang mangkono bakal bisa nglakon panjangka kita nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ismaya mareka den prayata smureres eka bali sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ing iwang pikulune semaya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo iya ya kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeneng kita mapan ana ing alam antara wale-wale menapa bingung bilulungan raos sing manahipun ingkang wayah pun kresna anggen kula ngertosi dhateng kawontenanipun Karang Kadempel ngantos kula kadidene kecalan kiblat paran marga ing ngados kedah kula lampahi lan pundi margi kedah kula tempuh malah sak mangke kepasang yogya katuju ing ngendine paduka Iwang Pikulun sampun kemareng rawuh saha pinanggih kan ingkang wayah pun kresna kresna kita ulun paringi pakaryan upadinen menyang endi papan dununging para Pandhawa
wondene ulun bakal ngupaya marang Rogo Jati. Mekaten Bu Kulun? Iya. Sewang-sewangan lampah. Ayo bebarengan kan panjenengan ulun Kresna. Dinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lirwuwu sing pinipanca ing kinunjara madyaning pakunjaran panglimunan nenggih sangya para Pandhawa den papanaken wonten ing segara wedi papan ingkang jembar tatanpa pagut panas ingin keladuk satemah brol riwe hamoro waryam soyo cawus gewayaning sang Werkudara si sang Kunto dumari sang Arjuna kocap praptaning matenggo Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ikulatan nolo garing wonten dawuh Den Pedro wonten dawuh tinemune ora muspra nggonku budidaya ngapa ya menyang endi dununging para Pandhawa kersanipun niki teng segara wedi panase ora jamak-jamak nganti sikil kula mateng men. Mbok ketu tindak teng pundi ngeyop golek nggon sing ngedum. Kowe ora weruh yen to ngarepku iki papan bernaing para Pandhawa. Dikunjara ning wujuding pakunjaran ing ora kasat mripat. Ora kasat mripat? Yo. Lajeng keparingipun jumbo kareng ngendikane bapakmu yen aku iso nemokke para Pandhawa. Bakal bali kaya wingi uni. Bakal ilang. Wujudanku matenggo bali dadi nata mandura. Mbok pripun carane? Yo nolo garing. Den tebak wujuding pakunjaran dening matenggo kedadosan saking nata mandura Prabu Baladewa. Nalika semana Nayanaya Baskara titi mangsa jebol ponang pakunjaran ing ngunjara sangya para Pandhawa. Lawanging pakunjaran nyampluk nenggih matenggo kedadosan saking nata mandura. Ical wujuding sardula bali kaya wingi uni. Ning kalang kiwana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang sumsara tetan badan ing wah yai nderek mangayu bagyo dene kadang kula para Pandhawa samangke tasih ketingal saged
dipun wilujengaken saking cengwanipun siswanipun Begawan Durna. Koko Prabu, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa, kakangku aku ngaturake panuwun. Koko Prabu, kula ngaturaken panuwun. Menawi kula mekaten tumunten sawi kula dhiraken wangsul utawi kundur wonten ing Karang Kadempel. Koko Prabu. Kala narepa Kresna tan tulusa mring sang resi cah nawisuta ing Kyai Prabu Kresna inggih kasinggihan mekaten. Koko Prabu Ndwarawati inggih Yayi Kresna kakangku. Ya, Werkudara. Kados pundi Koko Prabu Yayi? Mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya ingin sekawit ngeroga sukma inggih menika Sang Hyang Ismaya yang sampun pinanggih dhateng ingkang Raka Ndrawati. Dinten sak mangke Yayi Prabu kula suwun kanthi sanget kundur wonten ing Karang Kadempel. Inggih, kadhiraken kadang kula panengah pun Arjuna. Werkudara Kaka Prabu nderek dhateng ing rayi Kaka Prabu. Lho, nendi meneh? Raganipun Nyai Semar ical saking Karang Kadempel. Lah terus dipun upadi. Yo, ayo tak dutke Kresna. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung bato-bato Begawan Durna wis praptono ing dandang mangore. Oh inggih Mandya Petari, kepasang yuk suka tujuh ingin menika Semar sampun kulaturaken. Bato-bato ora nyono babar pisan jebul malah kowe luwih digdaya tinimbang aku. Ing atase aku bola-bali ngrenah mati ning Semar wadine gagar wikar. Bareng aku utusan karo kowe lah kok dadi Semar saiki wis nang ngarepe Pandya Betari Durga. Piyo piyo iki dadi srana nggonku bakal bisa mangan karo Semar Badranaya sak andan kabeh ya kuwi apa ora baju barat. Lajeng kepareng paduka Pandya Betari kados pundi? Begawan Durna gandeng Semar kuwi wong digdaya. Semar kuwi dudu wong loro saudan telu saurupan nanging Semar kuwi mustikaning jagat. Akeh kang padha ngandhakake pusaka bisa kandha jimat ing bisa ngucap. Mula aja nganti padha kewalat karo Semar. Nggone padha bakal gawe patining Semar dina iki. Aku bakal nglakoni siram jamas luwih dhisik supaya suci lahir lan batinku. Nggonku bakal gawe srana patining Semar Durna. Oh, iki kula semanggaken Pandya Betari. Hahaha.
ala sing tumama nang becik. Ha. Wis iso waluya Nirmala temah jati, jati temah mulya. Eh, Bethari Durga nek ora tak apusi tak banting sumping Lombok Abang. Weh, kene kowe kualik, kowe jane sing kene. Sok menek iki aja madakke wernane Panakawan. Sing diboyong Semar gembleng kok bareng esuk Semar orangnya. Nah kira-kira mumet meking apa ngapa kono. Rumangsaku kok saya suwe saya bingungan. Eh Semar, aku sing asli mau sing diboyong sing kaya ngene. Ning sing disiapke kowe mulo tak ijoli. Ora apa-apa wong padha. Aku tak mulih ning Karang Kadempel kowe engko nek dikapak-kapakke karo Bethari Durga aja suwala manuta wae kowe kedadian saka ciptaanku wujuding Lombok Abang sing tak nggo sumping. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyoni gandayane ing sampun kelampan jamas Panjawadari. Oh iya wis Begawan Durna. Oh syukur-syukur ambunipun sampun wangi saking mriki. Iya Durna iya inggih. Ajeng paringipun Semar tak mateni kabeh para baju baratis padha mlumpuk. Kepengen ngombe getihing Semar dan kepengen mangan daging Semar. Mula seksenono ya Durna, Semar tak cokote gurune supaya enggak tekaning pati. Ya semangga, semangga dipun gigit kemawon. Semangat Semar enggak tekaning pati. Kula badhe nyumurup Semar pejam niku kawontenipun ngados pundi. Kula bobo ngakosta ibumu Pertiwi Semar. Kowe bakal tak cokot gulumu supaya enggal tekaning mati kang mangkono bakal dadi sajen ning para baju barat. Yen baju barat bisa mangan wujuding daging lan ngombe getihmu patobat-obat. Saya timbul kekuatane saya nggegirisi kekuataning para baju barat Semar. Ya to laruta saking godha Sang Kurukula. Ya namutoso Sang Sri Kocap kacarito. Nalika semanten den gigit jangganipun Lurah Semar Badranaya. Parandining mangke eling-eling Semar pujan. Pujane Kyai Semar ing ngambanting wujuding sumping Lombok Abang. Datan pejah Lurah Semar parandine ilang musna tanpa lari kaget Sang Pandya Bethari Durga. Semar tenan po dudu. Oh, kula piyambak sampun mangertosi wong wau kula wonten margi menika kula demek awakipun nggih genyuk-genyuk. Mila Semar saestu mboten kok kula menika apus-apus. Nyatane barang tak cokot kok ilang wujud ae. Ah tobat, tobat ilang wujud ing Semar lah kok gemletek ana. Lombok Abang Durna. Oh, menika tege Semar nyuwun lagu sambil kemangi. Aja guyon, aja guyon. Iki tenan Semar. Oh, nek ngater menika namun pujan Panja Pecari, menika namung pujanipun Semar Batobat, tobat kumpul kabeh dhewe. Menungso ora tenan biyo,
Lah kok pinter temen Semar ndak sawang wujude kaya Semar. Engkang sak nyatane bareng tak cokot ilang wujude Semar wujuding Lombok Abang Mbak Toba to Mbak Durna. Kula wonten dawuh. Muridmu mau ndi muridmu? Oh inggih menika pun Dewa Kumara. Kemaringipun kon maju ngrabaseng karo para Pandhawa. Katon saka kene para Pandhawa dampyak-dampyak. Katone murino yen aku bakal nyolong karo Semar Budrana ya kon ngangkit para Pandhawa. Loh, Pandhawa ugi sami uwal saking bebantanipun anak kula murid. Iya, Durna. Oh, Dewa Kumara. Kula dilenggah penemban. Jo biayaan Dewa Kumara siswaning Begawan Durna sing kelaken kelakon Ngunjara karo Semar. Wah. Ayo aku sirnakno kowe mau kalah karo aku saiki durung karuan. Wah. Candra Wirayam jebol jajamu. Undurke kena Candra Wirayang. Ndara Werkudara mesti lempoh meneh. Ora duwe kekuatan kaya ngopo pethukne panahe kae. Maksudnya tiru nggon film mana Pak? Panah kok dicokot. Ah, iki ketrampil aku nang kene. Ora ana sing iso. Bantre panah kok iso tak cokot iki nek ora aku ora bakal kelakon. Elok tenan nih Pak. Ora untune potol. Ora apa-apa, potol siji. Ana tetembungan mal potol siji tumbuh 1000. Cangkem apa wis tak takon nek untune tukul 1000 iki apa? Njur tekan jero barang eneng untune apa? Ra usah srewet ki meneng. Arep tanggo ngopo Pak kuwi? Ratu kae arep tak tamani pusakan iki. Hae sing wis gawe kisruh, hae sing wis gawe geger. Karang kademel ora salah, ora luput kok diobok-obok sak penake dhewe. Tantenane kene, ratu kae. Iki kok dadi pusakaku ning tangan kuwi. Iki ora karepku ning pusakamu sing manut karo aku.
Mergo pusaka sing ampuh ki ora bakal gelem tumomo ning wong sing ora luput. Mula tak saut gampang utawa ora rapati banter nggon mungun calake pusaka. Tak jaluk Semar. Piye? Tak jaluk. Kowe arep jaluk pusaka iki ya. Kowe arep jaluk pusaka iki? Yo, aku ora bakal milik karo pusaka iki nyo, tampan ana. Gene, tak tampanane nyo, tampan ana. Waduh! Oh! Wah! Oh! Aduh. Ha! Leseke sisan kowe. Wis Bagong. Nek wis polo ora disengkak. Wis tembus tekan mburi. Apa ora kowe? Oh. Mati aku. Mati aku Sirna Margolayu Wentes jatining wujud. Panah Babari Wang Pikulon Bathara Guru. Dewa Kumara nengke Wang Pikulon Bathara Kala. Kakang Semar. Ngandel ora. Rak ming guru to. Ngak maksud lu gimana? Namung boten sarto nggadahi raos kuwatir menawi ngantos karang kadempel menika ngembari dateng kayiwangan. Kowe iki ben dewane kok pikiranmu iki ora mutu. Lah wong aku ki ming titah, gek derajatku ki ming apa? Aku ki ming abdi. Aku ki ming batur. Sirku rak ming kepengin bangun karang kadempel bebarengan karo pundhenku Pandhawa. Ingkang padha kepengin supaya nom-noman negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura iki aja nganti keseluruh dalan sing kleru mlumpuk ana ing Karang Kadempel nampa kawruh nampa ngelmu ora ketang mung sak derajating ilmuku ning isa dinggo sarana goleki jati dirining para nom-noman mau aja nganti keseluruh dalan sing kleru lah kok tok anggem bakal ngembari marang kayangan ki kowe ki piye to manik moyo Kowe kok ora basa anu Bathara Guru, Pak? Adikku. Wolek. Hus. Om, wudu. Aja am. Inggih kula ngaku lepat, Kakang. Sekono bali. Mumpung durung mubal babal kanepsonku. Nek nganti aku engko nesune saya dhuwur, nek nganti aku engko saya murka, kowe tak sebdake dadi apa? Harapku aku dudu dewa. Ning aku ki kadang mutuwa, dadi ucapku mesti mandi. Inggih, kula sampun tobat. Kaki Guru. Aku njaluk pangan Kaki Guru. Bathara Kala aja njaluk pangan nang kene. Panganmu bocah Sukerta ning aja pisan-pisan ganggu karo ndaraku Pandhawa. Ganggu karo ndaraku Pandhawa. Wah, mungsumu dudu sapa-sapa ning aku. Aku sing dadi mungsumu apa kowe kira-kira kuat mateni Semar? Waduh. Aku ora bakal kuat jiwa. Nek ora kuat bali. Mulai kono. Kok nyeluk kowe siwa ya, Pak? Aku makne gedhe. Berarti kaya adikku. Piye, Dik? Ngopo kon nguntal? Ora. Mengaruh kowe kok arep duntal. Kaya galak kaya aja sembrono. Kala Bali Bathara Guru Bali. Aku tak neruske penjangka karo ndara-ndaraku Pandhawa. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit. Wene ana pamujimu men rancak ya. Inggih, Kyai Semar niring sambikala, Kyai Nayantaka. Kae
kok ana ya ana wewe. Guyu klakak-lakak ning ngantariksa. Wah, Bethari Durga. Tanggone esuk-esukan. Dewa kok dikrukupi sarung. Bedari Durga. Inggih Kiai, inggih. Ha asa-asa dikemayu kemayok. Inggih Kiai, inggih Kiai. Anggepmu nek kowe menjap-menjep aku kepencut apa piye? Anggepmu nek kowe menjap-menjep aku kepencut apa piye? Mboten Kiai, kula namung madosaken tedha anak-anak kula baju barat mliginipun anak kula pun Bathara Kala. Kala wis mulih. Wis mulih bar gara-gara mau kula. Biar goleke pangan sapa? Inggih. Inggih piye? Sapa ya, Pak? Bethari Durga. Sapa? Bethari Durga. Wah, Edian. Edian. Gugu karepe dhewe mengko-mengko kok ngambung. Cemburu ya, Semar. Kagungane bapak kok dirusuhi. Ngerti wates-watese. Alah, ming sithik. Ming sithik, ming sithik. Pupure nganggo dempul kok ya. Kok temblok ning cangkem. Ayo mulih, engko ndak dikisruh anak. Wis ra sida. Wis tinggahke. Mbah tobat kula nyuwun pamit ya Kyai. Nggih, sing ati-ati Durga kana. Mulih inggih. Mandek kok isih tatuk-tatuk. Dewa Sentika. Wonten dawuh. Rene. Inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pangapunten, nyuwun gunging samudra pangaksam. Radi katuk kula. Oh, iso meniki ngamulat kahanan ora sapinake dhewe ra. Nek sono tandha dandeng-dandeng kuwi mandek ora entuk-entuk-entuk. Ih, nyuwun pangapunten. Tangapura, tangapura. Iki. Jaragan kula menika menawi aketer menika asam lambung menika minggah. Arep asam lambung arep asam Cina sakarepmu. Iki. Ayo, kana. Kadangmu Kumara Dewa tekaning pati, kowe kudu mbelani. Yo iki, ngestaken dawuh penemban. Wah. Wong gagah sapa para kudara? Sapa Dewa Sentika? Ayo, ndi Semar patenane? Wah! Yolo! Aku ya belakno. Tinimbane urip ijen ana ing jagat ora duwe sanak, ora duwe kadang babarna pisan. Wah!
sarsa madangi jagat tumungu mungu paning sak pucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Kadempel pun katingal padang. Yo. Mugi-mugi wewangunanipun saya ngrembaka napa sing dijangka saged kasembadan sing ginayuh bisa kaleksanan antuk dhateng barokahing Gusti. Tansah ngrembaka kajuwara wonten pundi papan. Yo Semar Badranaya nggih purnaning gati Sura Sudirajane ingkang raja brasta kaping kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ingkang samya pinanggih ndara